mripatmu Bilawa, Bilawa. Aku mau mati ning saiki urip meneh. Mau aku mati ning saiki urip. Wah, ampuh temen kowe Rajamala. Tak pateni deplok ndasmu mudhar lah kok bisa urip. Bisa urip dasare aku isih nom. Najan mati bisa urip. Kesenggol bisa urip. Aja meneh kok disenggol weruh wae nek nom isih bisa urip. Aja meneh kok nganti disenggol dimek-mek isa urip. Oh Bilawa, Bilawa. Kowe iki grek. Kowe wedi mungsuh karo Rajamala semune semu kok kowe dintrim. Kowe wedi. Wah, kakean cangkemnya tanpa lolo. Ayo. Jagungku menang. Al-Fatihah. Bilawa menang, Bilawa menang. Alhamdulillahirabbil alamin. Loro apa sing tok jaluk sak karepmu. Najan aku mati mengko iso urip meneh. Nadan aku mati mengko iso urip meneh. Buku Pancanaka Tampanana mudhar. Mati meneh so, cemplung ke sendang, cemplung ke. Mati aku Rajamala. Raja
Suram-suram dewangkara kingken lar mangus wakang layon denyo ilang memanisi wadananira layu kumelku cemrah nyomara tani wong bagus yo pijer muwun tanpa kenal lama kadangipun Kakang Yayi Kenca Rupa wis rampung lakone adhiku Yayi Rajamala segawe dicemplungke sendhang najan mati bisa waluya temah jati katemahan mulya saben mati dicemplungke sendhang dadi urip nanging Yayi ora ngerti sangkan parane bilai dicemplungke sendhang tumuli kok ora jedul ora timbul kadangku Yayi Rajamala aduh Kakang Kencaka uga ora ngira babar pisan lamun to semono wis entek dari sing urip kadangku Yayi Rajamala mbok menawa iki ana satru mungging cangklakan mbok menawa ana satru sing nguningani pengapesane Yayi Rajamala katandha dicemplungke sendhang wis ora duweni daya sing ampuh malah kemara semune dayane kok panas dayane sendhang kok panas Kakang Kencaka piye yen ngono aku eling pun Kakang aku sik kelingan karo welinge kadangku Yayi Rajamala. Welinge Yayi Rajamala kepiye Kakang Kencaka? Kowe kelingan mau ngarep weling apa? Ditandingke sapa wae mesti unggul jurite. Aja meneh kok lamak ing titah. Dewa pisan ora ana sing iso ngungkuli kasektene kadangku Yayi Rajamala. Nanging watone aja ditandingke karo turun sapwarga. Mengko tandinge mau mung Jagal Bilawa bocah saka Pejagalan anake Jagal Warakas aku kok ora percaya Rada Cubriya tak oyake Jagal Bilawa Bilawa mandhika Bilawa tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya
pramira digdaya gumregut maguteng ayuda nggonku goleki playune Jagal Bilawa iki ana bocah nom-noman bagus ruruh pasemone nanging kok manter tejane sapa kowe menawi paduka nila krami dhateng jasad kula Raden kulengking Sudya mastani Tandha Dwija Kangka nami kula jenengmu Tandha Dwija Kangka inggih paduka menika sinten pepatih dalem ing negara Wirata aku Raden Patih Kincaka selamase urip dadi warangka kok durung nate tepung durung nate priksa karo kowe inggih kula menika nampi kewajiban dados lurah peken dadi lurah pasar inggih pasar ngendi peken Ketandan lurahipun peken menika inggih ngabdi kula pun Tandha Dwija Kangka ya wis ora dadi apa saiki ngene Kang aku tak takon karo kowe kok kowe ku mau wani ku mau lancang kowe lanyu-lanyu kok nganggo gelung keling mongko kowe mung derajat gedibal mung lurah wae lurah pasar lah kok kowe nganggo gelung keling mongko sing ngrasuk gelung keling kuwi trahing ngawirya tedhak ing maratapa rembesing madu pinastika tegese isih trah isih turun ngaluhur lah mung derajate gedibal kok kowe nganggo gelung keling mapan duing nguni kula sampun dipun lairaken ingkang maringaken gelung keling menika tiyang sepuh kula piyambak inggih menika Kanjeng Ibu Duculi nyuwun pangapunten kula mboten kecunggah kula ajri kalian Kanjeng Ibu menawi ingkang paring dawuh menika Kanjeng Ibu badhe kula estokaken ewa semanten yen tiyang sanes kula menika ajri kalian sesembahan kula piyambak ora patut banget kowe wedi karo ibumu timbang wedi karo pepatih ing Wirata iya kowe arep wani karo Raden Kincaka kula mboten wani Raden yen ora wani manuta diculi gelung kelingmu diculi menawi paduka kecunggah yen paduka saged kula namung nderekke mawon monggo menawi badhe nglukari gelung keling kula namung nderek aku sing sagung nguculi Tandha Dwija Kangka Kakang Kincaka tapi Kakang kowe kenang apa Kakang waduh kadangku Yai Kincapura piye Kakang Kincaka nggonku ngoyak Jagal Bilawa urung ketemu ning ketemu karo bocah nom-noman klemak-klemek midak kapuk ora pendeng ngaku abdi dadi lurah pasar Ketandan jenenge Tandha Dwija Kangka dheweke nganggo gelung keling tak dawuh supaya nguculi pasrah karo pun Kakang bareng aku sing sagung nguculi lah kok ana daya panas ngungkuli mawa bathok nempuh ragane pun Kakang nganti aku tiba kalenggak yen ngono kok nyubriyani banget bocah nom-noman iki sing aran Tandha Dwija Kangka prayogane doyak dibunjung Kakang
wanita ayu ngambararum ngambararum mring kusuma yatal mawur madu bronto jagal bilawa minggat tondo dwija kangka tak oyak ora ketemu lah kok iki ketemu bocah wadon selama urip burung nate tepung kowe abdi saka Wirata iya nuwun inggih Raden kula menika abdinipun Sinuwun Prabu Matswapati jenengmu sapa kula ingkang Sudya Mastani Niken Salindri nami kula penyanyi kondang kowe sing cok nembang kondang ning YouTube dede kula menika sanes kula kae jenenge ya Niken Salindri namung sami kemawon naminipun sami nanging menawi kula mboten saged nyekar menapa-menapa panjenengan menika sinten pepatih dalem ing Wirata aku Raden Patih Kencaka menapa menggah darunanipun paduka merepeki dhateng ing abdi kula pun Niken Salindri satemene aku arep goleki karo Tandha Dwija Kangka lan Jagal Bilawa ning ora ketemu rening ketemune mung Niken Salindri ora dadi apa nganggo tombo kesel kanggo tombo sayah Raden Patih Kencaka ketemu karo Niken Salindri aku tak takon apa kowe mapan ana ing negara Wirata wis duweni sisian kowe duweni bojo menawi semah utawi bojo kula dereng nanging menawi pacangan kula sampun gadah Raden nek ming duwe pacar kuwi sida dadi sida ora mergo ki mung pacangan saiki ngene wae kowe manut dadi garwaku piye dadi bojone Raden Patih Kencaka nyuwun pangapunten trimah mboten kemawon jalaran kula sampun prasetya menawi Gusti menika ngideni kula sampun prasapa mung ditunggal sak pejagong yen pejah tunggil kuburipun kowe njaluk apa mengko tak pinangkani Salindri watone kowe dadi garwane Raden Patih Kencaka ya manuta kowe dadi garwaku ora bakal kuciwa ning tiba kepenak dadi wong sing mulya kula mboten saged nyidrani manah kula sebabe kula sampun prasetya kalian pacangan kula pacarmu jenenge sapa meh ngendi mengko tak temonane tak tembunge nyuwun pangapunten menapa Raden Patih Kencaka menika wani menawi aben ajeng kalian pacangan kula wani tak tembunge mergo aku wong lanang sing jeneng wong lanang kondang kuwi nek iso ngrebut duweke wong liya ku jenenge wong sing kondang nek ming trimo bojo karo kenya prawan kuwi lumrah nek iso ngrebut bojone wong kuwi wong sing pengpengan emanipun pacangan kula menika wujudipun inggih menika Gandharwa piye pacangan kula menika wujudipun Gandharwa lha apa lumrah lha kowe wanita kok duwe pacar kok gendruwo wah aku kok ora percaya temen kok ora ngandel tak kepengin weruh kepengin tepung karo pacarmu sing wujud gendruwo kaya ngopo imanipun saged dipun panggi nanging menawi dinten Sukara Kasih Jemuah Kliwon inggih tak temonane omahe ngendi mapane gendruwo nang ngendi mapanipun wonten pojok beteng kidul wetan dinten Sukara Kasih tabuh 12 menawi paduka kepengin pitepangan kalian pacangan kula saged kasembatan tak enteni tak tunggu dina Jemuah Kliwon jam 12 aku tak kepengin ketemu karo pacanganmu sing wujud Gandharwa Salindri inggih namung dipun